That's what I'm thinking then. Something, not a girl, only something. You think say lar, this is a la, yo, poka. Kamar gak wani buka privacy. Om bulat mau yang dokor ah? Ono apa dokor? Ono apa? Nenek kursi. Lemari. Omah sak meneh gedene sik kurang ae. Aduh. Sepedae sar yo gak kegedhen ya mun. Wah, nek ndek kok sepedae kemu aja. Munggah-munggah delok omahe Sriti. Delok omahe Sriti. Halo. Halo. Munggah medhen ngene ya. Kaya diet. Woi, lek mung gejlukne sikil cek. Oh, antare yo peteng. Lampunya di mana ini? Kuwi. Pedhot ta, gak yo apa wala. Ayo naik. Oh, iya. Bener. Jadi bingung ya. Dhuwur sik. Le Mbak Win kursine lek pengen roh, kursi teras dek jero. Enek Bu Win. Enek piye? Dhuwur. Mari loro ndukur. Kale bukaan le, metu kale. Yang sing ge jemuran baju. Iso ah. Delok alas. Duduk dadak ya. Jembar. Kok yo ra isis yo kene yo. Pemandangan ini ngondukur. Wah. Enggak mesti ke atas ya kan. Wah, kembangnya kenongo Mbak Win. Kamu kenongannya gawam wembele. Gak ketok. Lah teras kena dibuka ta?
bukain gak bisa sih dah. Oh, lagi kamarnya kosong belum? Si kosong belum? Ah. Kosong belum, kosong belum. Wah, saya panas, baru hutan panas.